Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, nami kula cerita Putri Rahayu saking kelas setunggal welas sekawan absen 17. Kula badhe nembang dandang gula. Lamun sira angge guru kaki manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang lan kang wirami syukur oleh wong tapa ingkang wis amungkur tan mikir pawe ing liyan iku pantes sira burono kaki sartane kawruh ana